nyengkar nyengkong. Lah, ana apane to lambemu? Hmm? Kok iso males swara wedok lho? Lho, sing penting carane kuwi. Dalan angin disumpet. Jadi ora iso nulis, ora iso maca, digambar. Umpama pesen ayam panggang, gambar pitik panggangan karo kompor. Pelayan wis ngerti nek kuwi ayam panggang. Nek umpama awake gak sehat, gak fit, rada rumba-rumbu, kok pengen mimik wedang susu. Kari nembung. Nek kowe ora usah digambar. Lah terus, awake dhewe njeko gelas karo nyelok pelayan. Mbak, aku pengen wedang iki. Sing paling loro iki. Repe, repe. Pripun? Pripun? Aku gak patek wani nembang. Meremehkan wanita. Lho, kok saged martabat wanita dilecehkan lewat repe? Lho, kok saged? Pripun? Tanpa bantal, tanpa kloso kok gelem digeblakne sak nggon-nggon. Alah. Apa rene hotel 150 kok rene? Kowe lujeng dalu Mbak Cange. Nggih, lujeng dalu. Kowe lujeng dalu Mbak Cange. Nggih, lujeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, alhamdulillah wa syukurillah Mas Ibi. Nggih. Awake dhewe iso sowan nang gone Kementerian Desa Tertinggal Transmigrasi iki luar biasa. Nggih. Iso sowan rene sareng Bu Cange. Nggih. Sareng sedaya seniman saking Jogja. Nggih. Sareng tok kene tek sowan rene dalam acara memperingati kemenangan Jepang lawan Jerman sing ora ngawur ae. Kowe iki wong ki ditimbali sowani paling tidak sing setiti sing teliti kok iso Hari Bakti Transmigrasi yang ke-72. Wah, luar dengan biasa. Semangat Hari Bakti Transmigrasi ke-72, Transmigrasi mendukung pencapaian SDGs desa untuk menuju Indonesia maju. Luar biasa. Hebat. 72. 72. 7 niku, 7 niku tujuan. Tujuannya hanya 2, 1 untuk Indonesia bangkit, 2 untuk Indonesia maju. Luar biasa. Gitu. Luar biasa. Ya. Ah, nek kowe mengartikan 72 piye? 72. Kuwi nek dijumlah kan 9. 9. Artine 9-9 iku nek basa 9 iki basa Indonesiane nen, nek basa Cinane qiu. Kiyu itu menangan mas, orang tahu kalah. Jadi yang paling unggul 9 semangat untuk membangun desa yang tertinggal dengan landasan Pancasila dan NKRI harga mati. Luar biasa. Hari ini awake dhewe panggil kalau Bapak Menteri Gus Menteri nggih Bapak Halim Perdana Kusuma. Alah ngawur rek. Gus Abdul Halim Iskandar. Lah iya nake menika adalah salah satu bani dari Iskandar. Adiknya adalah Gus Muhaimin Iskandar, kakaknya Joni Iskandar. Wah. Wow. Kuwi penyanyi dangdut. Hebat. Pak Halim Iskandar. Ha-ha. Halim Iskandar. Artine Halim itu hanya 5 tahun Iskandar iso membangkitkan desa tertinggal menjadi desa yang bersinar. Hebat. Luar biasa. Tenan. Ngeten iki ngapalne seminggu lho Mas Endri. Seminggu. Sampean nggih luar biasa. Tasih Timur masih muda tapi berkreativitasnya luar biasa. Betul. Kula iki mung sak saged-sagete kula niki. Lah saged tapi wapi lho sampeane. Hebat tenan. Ngefan aku Mas. YouTube jenengan ini ngantos kalau subscribe 2 kali. Wah.
Buat subscribe dua kali ki berarti batal. Al subscribe kok iso takein Mas Karepku. Swantene hebat, cekelane wayang apik, sastra sanggete apik. Sampeyan ngerti ora? Sayange mung sitok ya. Sing ora apik ming tekone. Mboten sawang saka ngguri nganggo blangkone lho, sirahe kok ciduk dawet ya sampeyan. Ora. Ini dalang percontohan. Sebabe apa Mas Yusuf bucange iki anggone ngasto dalang? Kuwi kok penontone akeh kuwi sebabe apa? Sebab kepandaian, keprigelan, sumber daya manusia, skillnya dalam ngasto wayang hebat. Salah. Ya, salah dikeplokinya apa jan? Salah. Bener to Mas, sebab Mas Yusuf sabetane apik, suarane gandem, mulane pemirsa apa sing mirsani akeh sing kayung-yun anane Mas Yusuf anggere dalang mayang kok sing mirsani kathah kuwi mergo sone apik. Dajal mayang sone bosok sapa sing arep nonton. Berarti sing penting sound system nggih ngaten ta Bu Cak. Nek aku sing penting ya ora sound system apa genset. Enek sound systeme ora enek gensete arep mbok copke irungmu. Jadi yang penting genset ya ora genset lah apa? Ya solar eneng genset, rano solare apa arep mbak isi niara? Berarti yang penting solar yang ada yang penting ya ora solar lah apa? Yang nanggap eneng o genset, eneng o son, eneng o solar ora ada yang nanggap kodoh wae bosok jadi yang penting yang nanggap sing nanggap nah, ya ora iso lah sementing ya Gusti Allah. Oh iya lah. Wong nanggapnya sing gerake Gusti Allah. Ambok pok ngono yo entek kok iso. Ini patut untuk kita apresiasi. Betul. Isih muda, isih timur tapi semangat dalam berkesenian, semangat dalam berkebudayaan, naluri nalar sing diuri-uri untuk mengembangkan kesenian daerah luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Dalang. Pemenah iki main tok gone Kemendes PT PJTT ingkang ngasta Bapak Halim Iskandar. Tanggone Pak Halim ya Gus Halim niku nanggap wayang ngetokno dhuwit niku halah nomor 6. Nanggap wayang ngetokne dhuwit tanggone Gus Halim iki nomor 6. Lah siji tekan 5 ya Pancasila to mah tetep harga mati. Aku biasanya nek ngomong ngene iki langsung karo Bupati disawer sayuta lho. Mbo nek menteri pira aku ora ngerti aku. Iki ngambemu cengengesan. Tapi ya nuwun sewu lho Mas. Sampean ngasto dalang tapi isih timur. Ana tetembungan kek entik-entik temunggul patenono aja di wong tuwa malati. Sak pinter-pinter sampean, sak hebat-hebat sampean, sampean harus tetep hormat, tetep takdim karo sing luwih sepuh, sing luwih tuwa. Ya ngono to Mas TB. Sampean rasa rumah apa? Ora sang ngrungone omongan iki Mas. Lho, sampean isih nom durung mesti sing nom kuwi luwih elek timbangane sing tuwa. Mas TB, wong tuwa ki pengalak wis tau dadi nom, tapi nek wong nom urung tau dadi tuwa. Wong tuwa pengalamane wis akeh, ibarate mangane uyah wis akeh ditimbang sing nom. Ning durung karowane sing tuwa luwih apik timbangane sing nom. Kok iso? Kowe ngerti sengkuni? Lah, ora. Ngerti. Nom apa tuwa? Tuwa. Puntadewa nom apik ndi kelakuane sengkune karo Puntadewa apik pun iya durung mesti nek sing nom ku luwih elek timbangane sing tuwa sing mbok nggo contoh aja wayang lah terus awakmu nek nggo transit ruang transit mau maem jeruk ora ya maem to legi ora legi tuwa apa nom tuwa nek nom kecut gedang mau legi ora lagi tua apa nom? Tua nek nom sepet jadi pada dasarnya panganan apa wae kuwi nek tua luwih enak tinimbang sing enom rungokno kupingmu yang saya bu bicangi ke panganan apa wae nek tua luwih enak tinimbang sing enom aku tak takon ya oke kuwe wis tau mangan jangan bung dadah lah orang nentai gitu nentai aku tau aku takon jeruk mau nek tuwa tuwa legi tapi nek nom kecut gedang nek tuwa legi nek nom cepet jadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom lah ya aku takon kowe wis tau mangan jangan bung jeruk ya Mas jeruk wae lho jangan bung kok jeruk jangan bung ya sering omahku desa
Gawe ini saka apa mas? Jenenge bung anak pring ya gawe ini saka pring. Sing digawe pring nom apa pring tua? Ora mesti sosok nom sosok. Gak jelas bujuk. Jangan bung gawe ini saka pring nom apa pring tua? Jenenge bung anak pring ya pring nom. Gawe ini saka pring? Pring nom. Lah nyapa gawe ini rasa saka pring tua ben nyogrok lambemu. Tumon wis masane dagelan mangan gedhek iki. Wong akeh pituture kaya lah. Busange. Niki nek cilik mayang tak dukung. Dadi wong urip ku pinter ku gak penting. Penting sugih. Iki piye ta kowe iki? Eh Mas, wong urip kuwi aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman, tolabul ngilmi, golek ngilmu. Tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Lah ora sang gate ngene iki becange. Pintere gak penting, penting sugih. Wis to, pinter sundo langit nek melarat arep gawe apa? Dengan belajar, dengan sinau pinter akhirnya iso golek duit. Ngenteni pirang tahun, 50 tahun lagi sugih. Lho piye ta kowe? Wong iku uripku sing penting sugih, pinter ku gak penting. Nyapa? Nggih. Lho pinter ki yo tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Nek ora ndek duit ning Cina arep numpak apa kowe? Ya bener. Ngene lho sik Mas. Sugih. Dadi nek awakmu prinsipmu wong urip kuwi penting sugih. Lah saiki nek nuwun sewu kowe sugih, kowe dadi juragan, dadi bos. Terus anak buahmu pinter-pinter. Lah nek kowe diapusi, ya carane no Mas. Anggere ana karyawan arep daftar pekerjaan, anak karo bojone gawe jaminan. Ora mungkin macem-macem. Dadi nek diapusi karo anak buah, anak karo bojone gadekno ning bank entuk duit bar masalahe. Wong sugih kok. Lah wong sugih nuwun sewu, wong sugih kuwi kan sering jalan-jalan ke kota-kota besar. Jelala awakmu mlebu restoran, pengen jajan, kamangka kowe gak iso nulis, gak iso maca. Nek arek pesen maem, pesen ngombe piye? Ya digambar. Wong sugih isane nggih. Sugih kok. Sugih ora kok. Dadi ora iso nulis, ora iso maca, digambar. Umpama pesen ayam panggang. Gambar pitik panggangan karo kompor. Pelayan wis ngerti nek kuwi ayam panggang. Tompo karek omong. Lah, pesen nasi goreng. Gambar wajan karo sego warnane oren, wis ngerti nek kuwi nasi goreng. Pesen wedang kopi. Gambar gelas karo gambar bunder mletek tengahe, kuwi wis ngerti nek kuwi wedang kopi. Mletek tengah wedang kopi ya. Kopi bunder mletek tengahe, tau ngerti kopi pura to jane. Oh iya. Nek umpama awake gak sehat, gak fit, rada rumba-rumbu, kok pengen mimik wedang susu. Iya. Kari nembung. Nek kowe ora usah digambar. Lah terus, awake dhewe njekok gelas karo nyelok pelayan. Mbak, aku pengen wedang iki. Pelayan wis ngerti nek awake dhewe kurang ajar. Wong gendeng ya ngono kuwi kok iso. Kowe iki iki paling tidak dadi seniman, seniman pelawak, dagelan, tontonan iso dadi tuntunan. Apa meneh sing mirsani iki ora mung saka kalangan sepuh ning ya kawula muda. Paling tidak iki tembungmu saklimah, pangucapmu saklimah iki kena kanggo pitutur. Wong kok cengengesan iki lho kok iso. Lah arep nuturi apa to Mas? Wong ati isih enom arep tutur-tutur kok ya ora kualat karo sing tuwa. Lho, nuwun sewu nggih Mas nggih. Wong urip ning alam donya kuwi ora suwe. Ibarate ngunduh wae ing pakarti, ngunduh wae ing penggawe. Nek mbah-mbah mbiyen kenate kandha, wong kuwi nek nandur bakal ngunduh, nek utang bakal nyaur, nyilih balekne gawe kuwi nganggo. Nggih. Kuwi falsafah jaman biyen nek taun 2022 kuwi ra kanggo. Kok ra kanggo piye? Kowe ngomong apa? Wong urip ki ngunduh wae pakarti. Terus wong nandur bakal ngunduh. Durung karuan nandur bakal ngunduh. Nek kena banjir dipangan wereng, apa sing arep diunduh? Iya bener. Wong utang bakal nyaur. Tonggoku utang ira nyaur malah tinggal minggat. Wong gawe mesti nganggo. Durung karuan. Kok iso? Kowe ngerti wong duduk kuburan. Wing gawe. Neng ora melu nganggoni, sing ra gawe teko-teko nganggoni. Kok wangel omong. Wis to bengi iki utekmu kalah encer karo aku. Saking encere kula nek ben isuk metu saka kuping jange dadi. Oh, iki jenenge omongan kok iso. Nih,
Iki acaranya adalah beramal untuk korban gempa Leres Cianjur. Lah niki lho, dalam masa yang berkeprihatinan ngene iki awake dhewe aja jroning suka kudu eling lan waspada. Betul. Paling tidak dengan beramal, dengan bersedekah, mergo wong sing gelem sedekah niku ora roboh ning saya bakoh. Leres. Ora melarat ning saya kuat. Ora rugi ning saya bati jarine mbah-mbah biyen tuna satak ning bati sanak kuwi wong sing gelem sedekah. Betul, betul. Mulane wong urip ning alam dunya napa to, Mas? Bondo niku mung titipan. Mulane dengan bondo sing titipan, ayo bareng-bareng padha gedhekke sedekah. Kuwi penting, ngamal kuwi penting. Omonganmu iki kelinci pentibane. Licip apa dia ngoti kok iso? Ketoke tutur-tutur tapi njerumusne wong tumindak sing dosa. Kok iso iki lho? Bondo kuwi mung titipane Gusti, titipane pangeran. Mulane kudu diamalke, disedakohke. Kuwi hak kuwi. Nek tak kandhani, apa? Bondo kuwi mung titipan. Kowe iku dititipi bondo karo Gusti Allah. Mestine kuwi mbok jaga aja nganti rusak apa meneh kalong. Contone aku, do, aku titip duwe kowe sak yuta. Telek. Terus mbak wene-wene wong lho kuwi. Bondo kuwi titipan lho. Titipane Gusti Allah arep mbak wene-wene wong iki nggone sapa rumangsamu? Kowe sing mbek mati takone karo Gusti Allah. Do, bondo sing tak titipno kae kae ning ndi? Ora lho iki jane aliran apa to cah iki kok bingung aku. Aku iki benerno tembungmu, Mas. Tembung apa kuwi iki jane? Sik ta bondo iki titipan kudu disedakohne. Lho titipan kok mbak sedakone nggone sapa rumangsamu? Nek sing duwe takok. Lah sing ditakok. Ora lho Gusti Allah mbok padakne RT-mu iki lho. Iki menehi pangeran Gusti Allah iki Maha Rahman Maha Rahim. Iya. Gusti Allah ora sare. Lah nek sare sing gugah sapa? Wes nek iki nek rembugan ngene ora enak entek. Lah nggih niki lho bocah e. Lah sing marahi ya kowe kuwi kok iki ndangane iki awake dhewe mari panglipur sindene jira lupa monem pah. Ayo bayu. Jan sinden iki nuwun sewu. Sinden sing sebelah kene iki, iki nek cara sepeda motor apa? Yamaha. Oh, Yamaha. Yang mau harap antri. Niki ayu Mas, ayu. Cak yo ampun. Nggih. Sing setunggalipun Mbak sing niki sebelah nomor 2. Hah? Cara motor Supra. Artinya apa Mas? Suka perawannya saja. Lho iya stop lho, Dul. Sopo nyumet mercon? Padahal ludruk Supra suka perawannya saja. Nek sing iki Mas, yang ini jelas lihat dari body dan postur Honda. Apa kuwi? Hobinya nongkrongin duda. Weh. Bener. Valid pah, valid pah, pah. Valid. Wis, valid palaku. Apal model-model niki apal. Nek sing iki Mas, iki Mas. Iki jelas Suzuki. Apa Mas? Suka-suka kaum laki-laki. Normal, normal. Sebelahnya karo sita. Nek sing iki, heeh. Buwe iki nek ndelok pawakane, iki paling gak motor terbaru. Apakah itu? NMAX. Kok iso NMAX? Agrena terus mekeh-mekeh. Dadi kok kewareken dadi mlakune terus. Cengengesan iki, cengengesan iki. Nyampil niki nis tunggal nggih. Nggih mboten napa-napa. Presiden, ingkang pun dirumin Mas Yusuf. Monggo Mas Yusuf njenengan kang ngatur ingkang purba. Mohon panjenengan. Ingkang berbasmara. Purbasmara. Pasisa sing pasisa. Sing sing niki bae bae. Nggih niku Mbak Niken niku. Mbak Mbak Niken motor Honda niku. Nggih. Nek Kediri wonten Niken Salindri. Nggih. Teng Bluro wonten Niken Salindru. Nggih. Niki Niken sinten? Niken Niken 2. Niken 2. Kok kaya satru. Nyuwun sewu, Mbak Niken. Niken 2 nika. Yo. Wong kuwi tata krama subasita sopan santun kudu dijaga. Lah, awit kuwi termasuk budaya. Sopan santun agemane bangsa cengengesan kok iso. Ora pengen kenal. Kersane kula wawan pangandikan nggih Mas Dalang nggih. Mas Dalang. Monggo Purbawasesa matur nuwun pangapunten mboten ngirangi subasita lan trapsila kepareng badhe nderek pitepangan mbok bilih warga masyarakat dereng pirsa asma panjenengan asmanipun Mbak sinten nggih? Nggih nderek pitepangan Cak.
Sawudha napa? Yu, yu. Oh, yu. Yudha. Yudha. Yu niku Rahayudha Widodo sebelah klon TB telek bebek nika. Kenapluk kowe ngono. Asmanipun Mbak Siti? Nggih, dalem Niken 2. Niken, Niken 2. Niken 2. Niken 2. Lemanu mawe basa Inggris. Iya. Dibaca dengan bahasa Inggris. Bahasa Inggris ternyata jenenge Mbak Niken 2. Apa anak omah endi Mas? Nggih, nuwun sewu Mbak Niken. Panjenengan pi dalem saking kunci? Kula saking Semen Gunung Kidul. Saking Semen Gunung Kidul ya ampun. Ampun. Saka Semen Gunung Kidul lho Mas Ebi. Iya. Saka Semen. Anu tindak mriki piyambakan apa sareng rombongan? Sareng gerombolan. Sareng rombongan kanca-kanca sedaya. Nggih. Ya ampun. Iki lho apa ya? Wampluk pisan niku. Yo pra yo senep to Mas. Kenalane kopi teh ngendok. He ciri wanci lelewa ginawa mati sermeja no ulane aja glo wis dadi tata carane. Iki sopan santun lo Mas. Dipirsani Bapak Gus Halim barang kok nek bapak ya bapak nek Gus ya Gus sak tewapuk lambemu lho kok. Bapak Gus Halim. Ayo nang. Ki kakah pamundutan iki. Niku banget. Kersane niki awake dhewe ngaturi pamundutan diajeng iki. Niki mengke tesih wonten Abah Kirun. Abah Kirun teng Jawi, Abah Kirun nerang udan iki wau. Wah, cucul kelambi, cucul celana, mblowayu mubengi lapangan iki wau. Lah kok dereng mriki niku. Aduh kok. Mangke dereng tekan baca niki. Nggih, baca niki. Niki kapring ngaturi menapa wonten pamundutan. Niki wonten pamundutan saking Pak Bobo Haji Lukito Bekasi. Salam Pak Lukito yo enten mawon. Sing ndi to cah? Kok sae? Kok sae lho. Piyayine kok sae. Piyayine nggih, piyayine Dik. Salam kagem Mas Dagal Lover Indonesia, salam guyub rukun. Persatuan apa pas seduluran sak lawase ya nyuwun pepeling ya nggih pepeling pepeling terus lho macemleh niki saking Bolo Yusuf nyuwun lagu napa niki langgam derek mawon mbok ya sawer transfer 200.000 mbok ya wah nggih kok kula golekane neh iki akeh banget nggih sawer pon waos rumiyin nggih tak nyawere lewat anu mobil legend. Kok mobil legend lho? Transfer teng HP itu mobil BRI mobile. Lah nggih. Kok mobil legend? Mobil legend iki ya. Ora nggowo ora kowe iki kok iso game wae. Iya, niki ngarene termeleh kathah banget niki sing kedah. Nggih, kathah diwaca sugeng dalu Mas Dah, nggih sugeng dalu. Kula nderek tetep mangan, kula penggemar Mas Dah. Wau santen kula pun tindak mriki waya saking Pak sinten Barjono ngelipar Kalisari kula nyuwun lagu Sesideman salam budaya nggih lestari budayaku. Ya. Napa sing diaturne? Tesik ta? Pun derek Mbak Niken mawon. Sesideman. Wau ugi wonten pamundutan lelagon ngersake rujak jeruk saking Mr. Lucky. Oh, Mr. Lucky. Nggih. Via online. Oh, nggih. Senengane rujak Mr. Lucky wi. Apa ya ta? Iya ki mang delok rujak jeruk winginane delok rujak petis bareng. Ki lagu. Walah. Niki diaturke napa? Sesideman napa? Niki enten pamundutan kan saking napa nggih nggih saking Pak Diluki menika. Wis rujak jeruk kan. Oh cocok. Oh nggih cocok jeruk. Angenteni iya. Angenteni nggih cocok. Nggih, Mbak. Pun cocok kabeh kan. Angenteni ya cocok. Heeh. Rujak jeruk rumiyin nggih. Alah nggih, alah nggih, alah nggih. Menyura apa sanga? Sanga mawon. Oh nggih, sanga. Nek mboten sanga nggih 8 lah. Patetan e. Oh patet ta. Lumo luci alah tak tapuk lho engko kok malah kan kita lambe sliring kok iso lumo luci diajeng niken katresnanipun kakang wong ayu pripun kang mas telek lha wau jare ngendikane telek bebek TB kuwi singkatane kuwi tampan banget lah kok ora ngerti masa percaya sampean nek tampan banget wong sirahe lho kaya neker kok mblundus ta wong sirah kaya neker kok tampan banget. Kire anu ibu-ibu malah ngrasani jare. Wis sirahe kok kaya bakso beranak anu. Kok kaya caos didilat. Diajeng niken. Dalem Kang Mas. Batukmu kang nyelo cendani, irungmu kang bangir, lambemu nyigar bokong. Lambe nyigar
kuah. Nyigar jambe. Apa enak lambe nyigar bokong lah nyuaprut. Pokoke nyapu nyigar jambe. Pokoke sapa lho, Cak? Nyigar jambe kok. Nyigar jambe. Mangga, mangga. Racun, racun. Go saking kangenku aku tumuju ning taman makam pahlawan kene. Alah, taman keputren. Lah iya cedhak makam pahlawan Kalibata kuwi lho. Nggone cedhak pahlawan mendembokmu kowe. Saking kangenku marang sliramu ana babakan limang perkara kang bakal tak aturke marang sliramu diajeng. Menika menapa Kang Mas? Ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane. Alah, kok malah tombo ati lho. Wong gandrung kok malah tombo ati. Nek dudune nek santri lho Mas, padha karo Gus Halim. Top ngrungokne toprakne ning radio terus radione dikepruk nan. Arek ketoprak Mas Dahlil lho. Benjing bacutan teng pundi Mas? Dalam bacutan teng pundi benjing? Benjing bacutan teng griya. Oh, prai. Prai. Alah-alah, ngapa to, Mas? Heh, ngapa to? Nek tanggapan melu. Ah, kesel awake kuwi kudu dijogo. Iya, kesehatan menika utama. Iya. Diteruske nggih. Terusne lho, Mbak. Masa diwedhot sekolah kuwi kudu diteruske. Oh. Aja kesurabi. Wah, pinter ora penting. Ora lo dalange kok was men. Was ki beras. Iya. Kawulare race roja. Ing jagat ora ana papat, ing donya ora ana limo, ing bumi yo mung sawiji wanita kang bisa gawe seneng ati ora ana liya mung kowe diajeng. Menapa sak estu Kang? Tresnaku kang suci te ibarat ke labuh Tresna Samboyo Putra. Apa to sing labuh Tresna Samboyo Pati. Samboyo Putra jaranan kelentak gundulmu iki kok ilang lho. Labuh Tresna Samboyo Putra. Samboyo Putra lho. Mbak kok ngrasani sirahmu jane sampean tumbas Mbak nek esuk mbok ketak-ketakan. Wis samsak. Modelnya nak sirangan ni, modelnya kau yang senengan lo. Oh, terus nak diajeng? Kita kau kau licin mana tu mas? Ah, kau skate botan lo. Seneng saya licin deh. Kene. Coba nonton. Nyapa? Kok berurat tu cak? Kak, keker kui sudah. Kene dok. Nek nyawang aku kui, ojo mung delok sirai. Lah terus? Neng kepribadiane, sifate. Oh, buat ditutupi ngene lho, tadi kan rada. Kaya lampu jalan. Aku kaya baru umproh rumah aku. Wong kok iso. Kok kepengin tak suntai caos, gak tak dilat. Dilat. Mbok iya. Kesenengan kowe kuwi kok iso. Kaya es krim. Mangga-mangga diajeng kalajengaken. Ampun ngrumoke gurem ceceker nggih. Lah niku enten tunggalin. Langgam menika ugi kula kintunaken kagem Pak Sugiyarto, Mas. Langgam menika sampean kintunaken kagem Pak Sugiyarto. Pak Sugiyarto sapa? Niki lho sing nyepakno buku niki lho. Sugiyarto Eskar. Iya, Sugiyarto Eskar. Tak kira sapa. Nyepakno buku. Cengengesan. Mangga diajeng. Tan kendat tan sace cawes upama kelakon awake dhewe entuk wahyu katresnan kowe sedhedhaupan marang pon aku kowe bakal nyuwun apa diajeng. Aku nyuwun omah Kang Mas. Weh. Omah? Iya. Opo yo klakon? Alah. Aku wis ngontrak kono kene omah. Eh, mas. Wis nawani kok malah. Toprak ning dhuwur panggung Mas yo mlarat kudu sombong. Apa omah bakal tak sembadani apa meneh mung omah njaluk mudune lintang lan rembulan tak tumplek lek ang
kanggo kowe ngono kok. Kowe nyuwun omah. Nggih, Kang Mas. Apa meneh omah kowe njaluk sak isine bakal tak pinangkani diajeng. Kowe aja sumelang. Aku salah sawijining larendra kang sugih, bondo sugih Bandung Mas Picis Raja Brana bakal tak tumplek-plek para kowe waton kowe ra njaluk putri pincak ora blas tak piye pinangkani mulo saka sing kok. Ya Allah Gusti, ya Allah ya Allah. Nganggo jenengan. Astagfirullahaladzim Gusti, nyuwun ngapura. Ya Allah, enek menungsa kaya ngono kuwi lho ya Allah. Kula ngomong kok kentekan mabab ini ra. Buange ketoplan. Ngomongi ki alon ae jajal balen ana ta balen ana. Yayi. Yayi. Lah, wonten dawuh Kang Mas. Upama kowe kelakon dawuh karo aku sliramu nyuwun omah to. Inje bakal tak pinangkani ya ya njalu apa bakal tak pinangkani aja sumelang awet aku salah sawijining lain drokang sugih bondo sugih Bandung Mas Picis Raja Brana bakal tak tumplek blek blek aran kowe waton kowe ra njaluk kudune lintak karo rembulan tak iso pinangkani mulo coko iku apa to ya alah ya Allah Gusti astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura wangil bisa ketoprak iki enek wong ngomong kok kentekan nambah ngomong iki lho gawe spasi ngene lho tak warai ingetono dicontoni tak dicontoni yayi garwanipun kakang wong manis iki karo tarik napas ora mungkin kentekan apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan tarik napas. Aman. Ha. Ana spasine Mas ya. Ana spasine. Dadi ra mungkin ketika napas. Ora mungkin. Ora omong. Alah iki lho dapok. Pak omong jarene nggih ngene. Ora ngene ora. Alah dapok narada. Arek napas. Alah. Omongmu ki lho dhisik, omong dhisik lagi tarik napas. Engko kentekan napas ne. Ora ora. Nang. Diajeng niken garwanipun Kakang. Wonten dhawuh Kang Mas. Omong sik aku ta. Kok langsung seneng karo aku. Apa pancen keporo nyoto kowe tresno marang pun Kakang? Tarik. Saestu Kang Mas. Kowe dorong kowe. Bebasan jagat orang opapak indun Kang Mas jenengan kok kilani ngoten to Kang Mas aja ndeloke kok aja mek sekilas pancen kowe gila ning tamate nganti suwi nyapa be wis to mutah saya parah san wae mangko diajeng kalajengaken sowan marang lah gini iki rujak jeruk kok tekan sesi deman mungkini sesi demane tuku rujak jeruk ya mungkini mukita tiya tempi rujak ekinacar jaro Mas TB apa Mas umpama Mbak Niken iki dadi dalan aku kang dadi mobile esok kowe tak lewati awan kowe tak lewati sore kowe tak lewati saben dino kowe tak lewati Mas TB apa Mas Yudha umpama Mbak Niken iki dadi kembang aku sing dadi tawone esok kowe tantup awan kowe tantup sore kowe tantup saben dina kowe tantup ora entek anune kowe Mas TB apa Mas umpama Mbak Niken iki dadi kompor aku sing dadi pancine esok kowe tangkringi awan kowe tangkringi sore kowe tangkringi saben dina kowe tangkringi Mas TB apa Mas? Umpama Mbak Niken iki dadi ambulan aku sing ayo, dadi apa? Bisa apa ora? Kowe marahi, nek marahi lho ora iso sing apik blas salahe nggon iki. Lha kowe apa iso niku? Ya iso ta. Jali diwalek. Mas ambulan. Mas Yudha, apa Mas TB? Umpama Mbak Niken dadi kembang, aku sing dadi tawone. Esok tak entuk.
awan tak entup bengi tak entup saben dina tak entup terus durung kok Mas Yuda. Oke umpama mbane kan dadi ambulan aku sing dadi sopere lho mayite kowe lah ayo mayit ke mayit Mas aku ora kesusu Mas. Lah nyapa? Ngarep dhisik yen dhisik oh ngono aku ora kesusu kok timah. Nyapa? Wong KTP ku seumur hidup kok. Lah nyapa? KTP ku kan seumur hidup. Wong KTP ku lho, kuwi hubungane karo mati. Iya. Ku jane malaikat apa camat ini. Ayo Dek. Nggih. Ora. Ing layang lambah lambah. Ayo sik. Pripun? Ing layah lambah-lambah iku tulung karo ekspresi. Paling gak sampeyane bawa iku sing full mesum. Dadi apa sing full mesum? Full senyum. Full senyum. Nah, sing full senyum. Ngono lho. Lambe nek ra tau. Full mesum. Full mesum apa full senyum? Mari kuliah lho. Full senyum, full senyum. Rasa gatek ayo ya. Ra ngono kuwi, Mas. Ra ngono kuwi. Kirimi rasa, rasa dirulune, Mas. Cak, aku dikirim milingnya sing anyar ya. Eh, ojo. Maka. Kula. Kula Jawa. Lambo. Ra. Suwe bapak neto lewe Wasono. Heeh, wah wah wah. Iki nyenten pamundutan dobel. Wah, diaturke ngersake pepeling saking mie ayam Pak Daryo untuk teman-teman kantin DPR Kemendes. Wah ya. Heeh. Nggih. Nyuwun pepeling, Mbok ya. Terus enten mau angenteni menika? Nggih. Oh nggih. Wah, diaturke. Diaturke mawon. Ya, menika wonten Dik Mega menika. Dik Mega nek kang pundi? Nggih niki kidul dhewe. Alit kan, Mbak? Oh, alit. Napa sakit nih? Nun. Wah, lan jenengan kaya. Lho, rada
Sampun pirsani, yo sepati Mas. Wah, pareng asma, Mbak. Mega. Mega. Saking Ponjong Gunung Kidul. Gunung Kidul. Kelas sekolah apa? Tasih kelas kali SMP, Pak. Kelas kali SMP nggih. Kelas SMP wis iso nyinden. Hebat. Hebat. Sing penting pesene mek siji. Apa? Klasik tetep dicekeli, ning aja lali kreasine juga ditingkatkan. Betul. Nyanyi lagu lawas oleh ning isine iso dikreasi, Mas. Heeh. Contone kaya Abah Lala nuwun sewu lho, anu Mas Dalang. Abah Lala ngajeng mau lak menyanyikan sebuah lagu ojo dibanding-banding ke lagi. Sempat viral kemana-mana bahkan sampai istana negara niku dimodifikasi kalih Mas TB nggih kula kan seneng kotak ngate lagu kula damel kreasi kreativitas kula damel lagu anu gending Ketawang. Ketawang apa Mas? Ketawang istana negara. Apa iso? Nyuwun pelokipun cobi Mas, pelok 6 pelok lho sing teko kok selentem. pelak nyuwun subuh anu niki saire aja dibanding-banding kene heeh tang jajal wong kok ngene kok dibanding-banding ke disaing saing ke yo mesti para tamu kakung putri ingkang sinubeng pak permatan tak oya aku ra mampu yo mung sakuatku sakuatku mencintai tur dumateng Bapak Ibu monggo ngadepi pasugatan ku berharap kau mengerti di blane Mas hati ini hanya ada kamu. Sing ora lara ati yen dibanding-banding ke wis menon aku ben Ketawang istana negara saya niku apa Ketawang apa istana negara niki napa meneh namung ket anu lagu aja dibanding-banding ke niki jineman Sopi COD kula nggih gadah. Kok Sopi COD biasanya kan Sopi COD bayar langsung di tempat. Nah iki kula damel jineman. Weh. Tapi botone sepi jali-jali. Botone saiki. Slendro apa pelok? Ya somben wae lho, mosok ketone loro dibayar siji rugi awake dhewe. Ya iya no somben ae. Ora iki lho, Iki. Cek. Ngantene ra sida metu iki. Nganten piye? Iki mau Ketawangan kok so. Lho, ora nganten iki mau. Ora, biasane metune Raden Jangan Nongko dadi ngiringi Subo Kastowo pas. Wis kepedian ini iki. Engko gandengan karo aku mantenan ngono kuwi. Iki lho. Janaka kok Jangan Nongko. Jangan Nongko. Janaka. Nah, iki lak Mas Slendem kae. Mas Slendem. Saking Padepokan Seni Kirun. Oh, anu siswanipun Abah. Onje. Nggih, Abah. Lah Abah ku ndek Abah Kirun. Abah iki selak pengen dagel kawit winganane. Piye? Nang apa? Pengen ndang munggah iki. Lah niki pun minggahno. Lah mau ya wis munggah benekno genteng bocor. Iki wis pirang-pirang dina pengen nyanyi ngono Mas aku. Eh. Luar biasa. Mohon maaf, jangan tepuk tangan. Kok mboten asal tepuk tangan? Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Lah iki
para pelawak dan putuku Yusuf. Jema. Dalang muda. Jema. Ini ada pengumuman dari. Jema. Menapa menika? Saya. Aku gak iso buka. Ketok pora jane privasi. Kok HP kok ora iso buka iki lho. Sik to. Lambemu muni ketok apa ora iki nek diterjemahne ngerti kowe. Napa? Napa? Apa picek ngono. Ketok apa ora? Ya syukur lek krasa. Pun sepuh to. Ketok apa ora? Ini pengumuman perlu saya bacakan bagi kalayak ramai seluruh Nusantara yang bisa melihat pagelaran Hari Bakti Transmigrasi yang ke-72. Nggih. Dimohon berhentilah menuntut ilmu. Eh? Karena ilmu tidak bersalah. Lah. Iki piye kok dijani apa dijani? Iki piye to? Rungokno to. Nggih. Nuntut iki tegese golek. Jangan membalas budi karena belum tentu budi yang melakukan. Loh. Jangan mengarungi lautan. Karena karung lebih baik untuk beras. Iya bener, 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 bener toh. Berhentilah juga menuntut menimba ilmu, karena ilmu tidak ada di dalam sumur. Yang paling penting jangan lupa daratan. Kalau lupa daratan, terus kita tinggal di mana? Loh, oh iya, bener. Malah laut. Bener. Jangan ngurusi orang, karena belum tentu orang itu pengen kurus. Buktine sinden lemu-lemu. Oh, nggih, nggih, nggih. Kurus, Mbak. Dan janganlah bangga menjadi atasan. Karena atasan di Tanah Abang itu 10.000 dapat 3. Iki opo? Iki hubungane karo kanan tindasi niku napa niki? Iki jane pengumuman apa bakul kelambi to jane? Lah sing ngomongke urusane karo transmigrasi sapa? Lah niki terusé dalam rangka Hari Bakti Transmigrasi ke-72 wong aku emeh lali lho. Nek Kementerian Transmigrasi iki jek ana. Lho, lha sebabé saking suwine kene iki ra tau nanggap wayang. Kowe ku ora mudeng mulai Gus Ipul. Terus Gus Ipul, Pak Herman, Pak Herman Suparno sampai Pak Lukman. Lah Pak Lukman sampai saiki lagi Pak Halim iki. Mohon Gus Salim, agenda ini kalau bisa diadakan 1 bulan sekali. Wes, wes, wes. Panitia wis ngubungi aku. Okay. 1 bulan sekali tapi gak nganggo dagelan. Udan deres, ledek petir. Pasti. Lho kok jur nyepatane. Lho mboten saleh nek acara kementerian niku nanggap payang ora karo dagelan. Niku rugi. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe to barat ditanggap. Ayo wong ora Jakarta padakne ning Jawa ae. Ki Jakarta. Nggih. Nggih. Kowe aku lagi ning gone penginepan rene macet tiranggon. Lah kok ning ngarepe Taman Makam Kalibata ngono. Nggih. Nggih. Aku ngira kene sopir kene aku. Nggih. Guri ki mobil tit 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 tit. Cendela tak buka. Tatik tatik aku. Kaya duwe titik dhewe ae aku ya ngono. Kaya duwe dhuwur titik klakson klakson ya unine tit tatit tatit kaya duwe titik to dhewe. Oh iya. Oh iya ya. Ya ini lho wis delengen. Wis di WA karo Mbak Wedok lho. Nggih, pripun? Mbah Kirun Wedok bojoku. Nggih. MSKMN. Napa niku? Mas kemana? Wah, untuk wonge semangat tetep to le. Gaul. Wis gaul. Singkatan kok cano. Ya tak bales AK di JKT. Napa niku? Aku di Jakarta. Wah. Lah kok ki WA ne? Pripun? TGPN. Apa niku? Tanggapan. Ngene kan bales? Tak bales. Oh iya. Tawa. Iya. Lah kok terakhir iki? Di LDET. Napa niku? Jaluk duwite. Alah wong wedok. Wong wedok moto duwit entak jawab. Pripun? MTM. Napa niku? Matamu aku. Ora sangel-angel. Aku arep bawa sing kaitane karo transmigrasi. Siap. Iki jaman mentrine nalika sakmono. Pak Suprapto. Oh, wah, zaman gubernur Bengkulu dirjene Pak Si Santoso. Nggih. Dirjen Transmigrasi. Lah, tembang iki
tembang sing tak gubowo pepeling iki nggih iki sing ngripta para wali kaitane karo transmigrasi dari para wali para mbah-mbah kuno biyen nggih prediksi untuk transmigrasi iki wis ana lewat tembang iki. Napa niku? Napa Pak? Tembange Pak. Semotireng. Semotireng tenan. Nggih. Anak-anak sapi gak sedeng. Lah. Mboten nyake gak. Lah randang mok gua ya tak gua dhewe kok. Semotireng anak-anak sapi kebobongkang nyabrang bengawan. Keyong kundang prak sungute iki sanepan nggih falsafah semut ireng anak-anak sapi gak mungkin to semut kok duwe anak sapi mboten mungkin gak masuk akal nyabrang kali bengawan ora mungkin semut kok nyabrang kali bengawan sakmono dhewe keyong kundang prak sungute karo orang pengin berubah kalau orang pengin taraf hidupnya meningkat kudu gelem nyabrang segoro ben semut iso anak-anak gede bukti yeah. Anak-anak transmigrasi sekarang banyak bupati gubernur karena nyabrang pengawasan keyong gundang prak sungute najan kewan keyong yeah. Najan kewan si keyong namun menjabarkan hidupnya untuk lebih baik daripada grundel neng Jawa pindah neng luar Jawa keyong gundang prak sungute timun ukuran timun ukuran walu Surabaya geger kepati timun ukuran walu ketoke wong cilik namun delapan penjuru dunia dirangkul supaya semangate orang transmigrasi kaya Surabaya geger kepati dadi wong transmigrasi iki gak oleh males nggih gak oleh bodho harus semangat ya ta buktine yang di Kampar yang di Iren yang di Maluku yang di Sulawesi yang di Kalimantan Sumatera Papua. Sekarang orangnya luwih hebat-hebat betul nek biyen wong kutha golek pembantu ning transmigrasi saiki wong transmigrasi golek pembantu wong kutha betul uripe luar biasa Innova Alphard iki nang kono kecil Pak nang kene kowe becake ora duwe. Wah, ngene. Rene ngebekere wong ngoyak macan diwadahi bumbung. Semangatnya harus kaya wong geger ngoyak macan diwadahi bumbung, artinya daerah transmigrasi dilindungi undang-undang, bahkan diberikan rumah, diberikan tanah berapa hektar untuk digarap merubah adanya kehidupan. Bat. Oh. Tekon di meng alun-alun alun-alun Kartosuro negara kita Sabang sampai Merauke di barat ke jembare koyo alun-alun sak Kartosuro ombo banget Indonesia ombo banget banyak lahan-lahan yang perlu digarap untuk itu Pak Halim tadi ngendika bahwa transmigrasi semakin maju didukung dengan era modern Gajah Meto Cinancang Wit Gori najano kowe polahmu kaya apa elingo nek kowe iki dicancang karo Indonesia dicancang karo Pancasila dicancang dengan satu nusa satu bangsa satu bahasa Indonesia patine cineker ayam wong nek gelem berubah nggih dari Jawa transmigrasi betul gelem berusaha di sana memperbaiki hidupnya hidupnya matinya kaura kaya diceker ayam husnul khotimah husnul khotimah mulya keluargane mulya adanya kehidupannya buktinya anak-anak transmigrasi sekarang banyak yang studi sarjana-sarjana hebat kembali ke desa untuk membangun desa. Pepeling dados. Oke. Okay. Yo, go Mas Kimpul. Yuk. Solo
Perbakin. Napa niku? Perbakin. Maksudnya perbakin persatuan batuk kinclong. Silep godhong ganyong irunge ndelep batuke nono. Wah, kerse. Silep godhong ganyong irunge ndelep batuke nono. Nek nang Jakarta aja Banyol iki. Lah gak sae napa, Pak? Tuku semangka belum mateng. Kok iso? Janda Jakarta ireng-ireng. Nek terus waya janda-janda lho jenengan niku mangga. Alhamdulillah Jakarta luar biasa. Nggih no, ibu kota. Anu Mas Yusuf. Nggih. Wayang iki nek nang Jakarta padha karo nang Jawa. Lha nggih. Penontone tertib sakmene kae. Lha nggih, leres. Mergo ora mbayar. Lha nggih. Oh, mergane mbayar wis. Komunitas wayang Jakarta ada. Komunitas penggemar wayang ada PWKS PWKS iki sing sing ro ngene iki napa KPD napa komunitas penanggap dagelan GNL ora enak ya alhamdulillah matur nuwun Bapak Menteri Gus Salim Pak Dirjen Sekjen PDT kok gak wayangan dhewe anu kemenaker nggih kemenaker iki PDT wis wayangan tren wayangan kono ku ya wis suwi Bundi, Bundi, Bundi. Terakhir ya buka Fifah kebar ku belas kak wayangan gitu. Kementerian Sosial, Sosial okay. Iki Kementerian Tenaga Kerja ya anu yorong wayangan belas mohon izin Pak Sekjen supaya diaturkan kepada Ibu Menteri nah, wayangan Pak wayah maghrib ndango sembahyang menyangkali nyangki ngotimbo mumpung si urip dan nangkap wayang besok nek mati munggah swarga amin lah pancatan yang gue gulik tanggapan kok enak padunya ben ditanggap gak melok apa piye melok mong jauh melok eko cerewet pengumuman pengumuman Mas Yusuf dalam kegiatan hari bakti transmigrasi adanya donasi untuk anu konser Cianjur. Konser Cianjur. Kemarin terkumpul 150 juta. Alhamdulillah. Untuk malam ini tok yang tadi sudah sampean salurkan terkumpul 21 juta. Jadi jumlahnya dalam kegiatan konser ini mendapatkan 171 juta. Wah, donasi Ciganjur timbang tanggapane dagelan Cianjur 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 kok Ciganjur Cianjur marai anu kuwi lho bulan Desember lho bulannya Gus Dur Ki Haul wayangan ora kaya renen luar biasa golek golek no matur Pak Halim
Pribon DPP kon wayangan dalam rangka Haul Gus Dur. Wah, cocok nih. Mergo Yai Abdurrahman Wahid ke Bapak Presiden kae. Nggih. Kae senengane nonton wayang. Alhamdulillah. Yo, kowe nembang. Nuwun sewu Mas Yusuf. Nggih. Belok pos Lindru. Niki slentem, slentem niki. Ayo, iki wis nembang. Kula pun yudo wis. Andi ke TB wis. Ayo, wis. Iki kan pamundutan gubuk asmara niki. Alah niki saged. Ola nggih niki saking kagem Ibu Komala Ratnasari, Mas Angga, Mas Aziz, pegawai Kementerian Desa tertinggal di utawa BPSDM Bapak Hamidun utawa Pak Gito Dirjen. Nggih, Pak Gito. Pak Gito Kirimono. Nggih, Pak Dirjen. Nggih, serta warga Gunung Kidul yang ada di Jabodetabek dari Pak Pardi Tunggal Jaya Taylor, semoga sehat selalu. Kalian niko angkingan Projo Jogja. Nggih. Nggih. Suambele gudeke jian. Pripun, pripun? Koyok remason. Koyok remason ngono. Wedhus gara-gara ngono. Wedhus ngono. Heeh. Ayo 750 dan nembang. 750. Niki niki sampean jek. Nek niki niki sak niki pun larang. Nggih. Pun larang nika lur. Niki lagek 750. Monggo lho 750. Mangke saged diskon 50%. Lah kok nganggo diskon barang. Nganggo diskon mung kaya didol. Aku 350 mangan jaba gelem aku. Nuwun sewu jenengan asline pundi? Ah kenale. Asline pundi jenengan? Kula asline. Nggih. Rembang. Ulah. Nggih. Ngongkos ngetol rene 750 mentek. Loh nunut tok e. Oh nunut. Nyegati truk ane. Mlaku kok. Ayo bawa nono gubuk asmara. Nggih. Jane aku gak seneng nembang kuwi. Lah kok mboten seneng? Lah kok sae lho niki tembange sae. Viral kok e. Enek sing tak eling-eling. Yen liwat aku kelingan sae gubuk kae. Tau tak nggo gendakan. Alah leren. Ya tak golek. Kira kowe aku gendakan kok. Gendakan karo anake Pak Bayan. Urung-urung mlentuk telung wulan. Sing paling loro iki. Repe. Repe. Pripun? Pripun? Aku gak patek wani nembang meremehkan wanita. Lho kok sanget martabat wanita dilecehkan lewat repe. Lho kok sanget pripun tanpa bantal tanpa kloso kok gelem digeblakne sak nggon-nggon. Alah alah. Apa rene hotel 150 kok rene. Tanpa bantal tanpa kloso apa rating celkit kaya. Mbok dilemeki damen ngono Mas, Mas. Ya kok ya. Oh, sing disenengi sing gak disenengi abek gubuk asmara to. Nek kula prau layar, kok iso? Kok prau layar? Lah perkara lagu niku bojo kula mulih remuk. Lah nyapa? Remuk penyanyi dangdut ken melok wayangan. Disuwune lagu prau layar. Gak apal nekat maju. Terus gak prau layar saire piye, Mas? Ya kanca nang gisik gembira ale rap-rap banyune segara. Anglia numpak prau layar. Bojoku mboten apal wis maju. Prau layar nggih. Oke dados anumpak aku orang bayar witing kelopo ayo no gelar kloso mulih no ketek yo ning gubuk pak ketek kaya tanpa bantal tanpa kloso prau layar tekan gubuk asmara ya yeah. Bismillahirrahmanirrahim nyingkar nyingkur enak suarane cilikane juara dan kok hubungane lho bang Jawa karo adan wiwitane nyingkar nyingkur apik nang suarane alah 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 wis tak gacok nan niku ya nyapa kowe miber wis dikeploke kaya manuk dara e ba miber kowe ora ngerti sore mau aku enten apa begitu abal ala mudun nggih pengrawit munggah pripun ta terus sawang kok kono kowe lho lho la iki bakul bakso enek gudeg enek lah sirae yoga buah naga. Buah naga. Padha-padhaan kaya buah naga. Abang putih ketabang putih buah naga. Eh, suarane masuk namung ngeten iki. Alah, yudha mau wis nganggo swara, TB swara. Kowe tampil beda, aja kalah karo sinden. Heh, paling ora ya tunjukkan karo ngadeg kae. Nggih. Rasa lungguh. Wis. Lah nyapa kok bongonane? Hah? Kok bongonane? Nyapa? Ben suarane cilik, carane enek.
Walah. Dalan angin disumpet. Kayak kaya krungu suarane Mbak April. Apa mosok ana yudha karo TBS kulino luar Jawa, Jakarta kulino. Nggih. Kowe esuk nehne nang Jakarta belajar ya, Le. Iki mung diampirke karo Pak Gito. Nggih. Ampun diomong. Lantai 3. Munggalip sandale dicopot. Ngono ya diceritakne. Lah iki ruangan iki engko wis teko ngono. Sandale cepet bareng metu lho, sandalku ilang jare. Kok lantai 1 lantai 2. Lantene rewesi lho, Mas. Numpak lip pas sandale dicepot. Lah kowe koyo pintu musala lho, Mas. Kaya ning masjid ya. Suara beda. Alah, alah. Eh ngajeng nggih. Karepmu? Nyingkar nyingku. Kok mau wis dikandani abahe tidak usah tepuk tangan. Jajanan lambene ana apane to lambemu? Kok iso meles swara wedok lho. Lho, sing penting carane kuwi dalan angin disumpet. Wiwi tane nyingkar nyingku. Wah, hebat. Lagi ngerti teknik swara nek dalan angin dibuntet. Suarane metu cilik. Ayo, iso. Jajalen. Lah, oh nek di kempit ngono kuwi suara iso cilik. Suara iso cilik dikempit. Gonku tak kempit kok malah gwedhi ya. Lho apa? Sing mbok kempit, sing ngempit iki lho suara iki lho. Ayo. Lah ngono. Padha tak cekli iki. Lah, lah. Lah. Aja jeru-jeru. Nying. Repet-repet Mas Wangel tenan. Aku Raisa. Ngempet iki 3 menit paling semaput tau. Ketok ana suara mek tus ngono lho. Ora ngerti teknike ae. Wis padane anggur apa piye? Anggur. Alah alah. None ling samyen ke mu ta. Kempet cilik mergane angine mbrobos. Oh iya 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 iya. Dadi nek dibumbet angine ora mbrobos metune cilik. Oh iya iya iya. Alah alah. Samyen ke muta. Lelampahan kang ka kaya ambulan ya. Nak kowe dudu ambulan meneh, Mas. Apa? Dolananku jaman cilik teko balon kae. Sing iso muni dicenet, Mas. Ngono kae. Api. Lelak lali. Lelampahan kang ka uri. Iki bahaya iso loro ngene iki. Wah, wis bahaya. Gawe nomor anyar, gambare wong wedok, voice note. Bae, mbasan ketemu. Tetae pengalaman. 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 Eh curhat, mesti curhat. Korban. Rumangsaku jek polos tiba yo berpengalaman-pengalamanan. Iya. Ora apa-apa. Pacaran karo banci kuwi ana untunge. Lah kok ana untunge kok banci kok untung. Lho, entuk bapak ya entuk ibu iki loro-loro. Nilai plus ya. Nilai plus. Ya besok nek wayahe wong cek studi nggih. Mayange wis hebat. Nggih. Mongko kelas loro SMP. Betul. Karire saya menanjak. Nggih. Besok sarjana dalange saya hebat. Pesenku nek sak mongso-mongso besok entuk bojo hati-hati. Pripun, Mbah? Milih sing wong wedok alise ketel. Lho, sebab iku pertandane napa niku? Kuwi tandane setia neng wong lanang. Alise rada kandel ngoten niku. Lah goleke wong wedok sing ulune neng tangan ana lembut ngono.
Pribadi tapak doro masakane mesti enak. Pinter masak. Berarti teko wulune. Aja golek wong wong sing ulune kentol kandel. Lho kenapa, Bah? Banci. Walah. Leru po. Aku mbiyen ulune ya kandel dadi banci tak. Aku yo tak tahu ngono kuwi, Mas. Toko bakso ngono kae. Macak wedok ben gratis ngono. Wedok-wedok ayu-ayu kan gratis macak wedekan ngono. Pak, kula tumbas bakso sing tunggal ngangge ndok, sing tunggal mboten ngangge ndok. Lali kebuka. Tresno tulus nadyane kubuh asmara. Pedot pedot tamu jan apik tenan. Jack, aku nganti mumet dhewe bawa cangkeme kaya duber sepur. Pedot tamu jan apik tenan. Sing ngaturne nggih. Mangga. Mbak-mbak. Mbak sinten niki? Sinten Mas Yusuf? Mbak Saras sinten, Mbak? Mbak Saras 008. Saras, Saras 008. Mangga. Mbak Saras. Sing ndi? Sing ndi? Sing ndi? Onje Barno. Kalau enak ndi? Enak sing milih lho. Ngateno. Oh, niki, niki. Ayo ngateno. Yo, yo, yo. Mosok wong wedok jenenge ngateno. Lah sinden ayo-ayo jenenge ngateno. Sinten? Yo, yo semana. Sinden iki pokoke jangger sing jek enom. Nggih. Rupane ayu. Nggih. Dalang sapa ae? Nggih. Mesthi dikek pinggir dalang. Oh. Mesthi kek cedhak dalang. Nggih. Dalang. Merko nggo noleh wayang iki gak bosen. Nggih. Lah sing radek kira-kira tuwek sepo? Bosen-bosen radek bosok-bosok piye? Nggih. Masa ya bosok to, mesthi kek pinggir ngono kuwi. Merko wong penontone ra wani nggodha kuwi. Nggih. Boten jenengan lho Bu, pengen dicelatu. Oh kuwi kabeh kok. Oh ternyata kuncine kuwi. Oh, jeneng. Jeneng kok wong buta emoh ngejak omong lho. Buta mah ngejak omong yo mah ngedieni wong. Aku kuwi wis tuwek. Nggih. Ngetutne mulai Bapak Haji Anom Suroto. Ki Mantep Sudarsono. Ki Mantep Sudarsono dalang-dalang sepuh Mbah Dino. Wis tak tutne kabeh. Mula aku seorang gumun nek-nek sinden ayu-ayu. Sebab apa? Wis seorang gumun. Lah ketok ayu ora wedaan lungguh niku. Nggih, engko pada esuk pripun? Mudhun kok panggung ganti daster. Kuwi karo buta ae apik-apike buta. Ah, wis wis gak gumun sinden lap-lapan wedak. Kowe iki nang kementerian. Nggih. Toilet disediani. Sedia. Untuk pipis penonton ada, ada. Nggih. Maeno nang lapangan utawa alun-alun sing genek nggon pipis. Ngincengno sinden nguyuh. Pripun? Iso mak prok. Yes. Rotok tok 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 tok. Rotok tok tok. Bar mangan diesel bumbu. Oh kadang sok mangga. Radi maju ta, Dik? Maju, maju, Dik. Maju. Kok mundur ya rumah yeah. Aku kene. Ya Mas. Mangga bubuk asmarane. Nggih, seragen ke Mas. Siap. Tarik sis. Yo yo. Ayo yo. Iya iya iya. Iya iya iya. Iya iya iya. Iya iya iya. Terima kasih.
Bu Alim, matur nuwun Bapak Menteri. Anggenipun sambut tenggali wayangan. Es krim sak kulkas e. Nggih, karo kaos. Matur nuwun. Nggih. Catatan sak jroning nyuwun pangapunten nggih Mas Yusuf. Nggih, Mbah pripun. Wektune wau sonten kathah acara wayangane wiwite bengi. Nggih. Nek pomo limbukane ki rada anu mangan wektu rada lingsir nggih nyuwun pangapunten. Wong mboten masalah. Merga wayange mau ya awete jam 11. Nggih, mboten menapa. Monggo dilanjut. Sapa to sing jenenge Mas Da iki sapa to? Kula menen. Oh Mas Dala. Oh Mas Dala iki Mas Dala. Tangke nek Mas Daki sinden. Lah sing Mega. Mega nek Mega sampun Mega. Sing bar nembang wau. Mega nika. Heeh, lah tariyem. Oh mboten sinden nggon sampean. Sopo to? Ora nek sinden nek tariyem. Dudu dukun anu sinden, dukun pijet. Nggih. Ayo sapa neh yo. Niki ngaten, Pak. Nggih. Gandeng mat kula matur sembah nuwun menika berkah luar biasa kagem mansur laras. Cacak nggih nggih. Rasa kula sak rombongan menika kula kepengin midhangetke pituture panjenengan liwat Jula-Juli menika. Walah. Apa kuwi? Waduh. Jula-Juli? Nggih. Mangga, mangga. Kok nyaingi Mbah Waluyo. Oh, mboten. Oh, mboten, mboten. Kok kagak ora tekek rupane ireng wis bakae aman. Lah nggih wong. Jula-Juli. Tekek lorek. Seneng sekali lorek. Rupane ireng. Nggih. Okay. Mbah Waluyo. Jula-juline iki mawon. Nggih. Ing midhang. Sok kapan dina mulutan okay. Mangan duren, durene montong. Nah, eh ape-ape. Iya. Jula-juli Yogja. Sok kapan keturutan duwe sinden? Bojo sinden sing kegeden bokong. Sing penting ra ayu moblong.
Iki jane Jula-juli diaturke Pak Halim. Nggih. Gus Halim Menteri PDT mengke nek kundur kali mirsani ten YouTube menika Jula-juli jombangan. Oh, nah, asline ya Jombang. Nggih. Monggo menika Jula-juli Jombang. Mangan dondong mateng neng uwit rambute padha gondrong ra duwe duit. Sopo iki? Ayo ketenan. Emel-emel mane mana yo nandur sing kena dipangan. Oh yo sing romone rung dadi alon-alon dulur watone kelakon tang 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 tin tang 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 tang. Sabone ati pangan pangan ular elo yen wong bodho aja ngaku pinter awan-awan aja ngetok kayu lah godonge dipangan bareng sing prawan-prawan ketok ayu-ayu bareng rondone malih ireng-ireng ceritane sepeda jengki setire cendak dawa sadele ceritane cah wedok saiki roke cendak ketok sadele ceritane arek wedok saiki nek pacaran ning kandang sapi orang ngerti ono hansip patroli bareng digetak kadok ekeri esok nakir sore nakir sing ditakir ra ora enak esok rambut disemir sore disemir kakean semir sirae buta kain pelangi waton matiun nek udengan kain tenun pegawe negeri tua entuk pensiun bareng dagelan tua dadi dukun cemplung kali dek ora iso mentas arep mentas gandulan uwit jantung hati dek gak iso ikhlas piyelah ikhlas wong gak duwe duwit tuku kayu digawe meja tuku sewek pinggire suwek bojo ayu nyepai tonggo bojo tuwek dicipok mate sekap semanten hitungan kulo saelan boten barongka
kaya nandur sing kena dipangan. Juli suwuk gropan. Julat Juli Mbah Julat Juli suwuk serepek juga. Ape matur sembahyang. Niki ngeten Mbah Kiro. Nggih. Sak Yudha Mas TB. Nggih. Niki gandeng sing jeneng gocek menika nek kokean ya ora apik. Nggih. Lakone cek dawa. Tawon nonton tupe. Ayo iki engko cek nekseni Doro Semar karo Doro Pandowo karo Romo Semar leh bangun ngamarto nggih ayo niki gandeng nggih mau napa le wiwit nggih pun awete ya jam 10 nggih mboten masalah menika sedaya santai mawon pun nggih dados pamecut mrap kula menika le mikir le arep ngringkes-ngringkes nggih pundi ya nggih matur sembah nuwun abadiun saha sedaya kemawon. Nyuwun pangapunten nawit kekirangan kula kathah kekirangan kula sak rombongan anggen kula kladuk anggen kula gojekan dalu punika. Mugi-mugi saged pinanggih wonten ing sanes wekdal niki kula tak neruske lakon rumiyin. Monggo monggo Mas. Surup-surup bebera kloso. Nggih. Mas Yusuf saya kuncara. Amin. Ya. Ayo nduk neruske lakon dhisik. Ya Mak, ya tak dirake. Saurunge neruske lakon ayo kirim Al-Fatihah kanggo para pupunden dalang sik ya nduk boyo khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi ki Sena Nugroho wae laruhi para pupunden dalang sak Uswantara Al-Fatihah. Matur sembah nuwun ya ayo mak tak deraki ayo nduk tansah marpamoring sukma sinuk moyo winahya ing asape sinem pantol ing kalbu pambukaning warana carlen saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusupeng rasa jati. Tan kawuso manjing wonten ing gubet sanggar sangarum kena gandaka capuk Sang Prabu Gendro Surapati melajar-melajar saking pendapi padukan karang kadempel pating bleber pating solot kaya maling kaya